Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan tenang nggih. Panitia matur nuwun, requestan kula sampun dikabulkan tengajeng kula tiang estri-estri. Tapi ternyata tasik wonten sing ngerumpel-ngerumpel tiang jaler. Mboten napa-napa, ngeten, sekedap. Sekedap, mboten napa-napa. Sing penting jenengan mboten kredit. 2-3 hari yang lalu, kula niku tengajengi kula jaler-jaler lari nem-nem. Terus kerwodit gak karu-karuan, sing ibu-ibu boleh gak fokus ngaji, gak fokus teng kula. Sing jaler ruwah medewe nyauti kulai gak gena-gak gena. Akhirnya mboten khusyuk, akhirnya mboten penak ngawose. Dados kula suwun jenengan sing tengah jengajeng jangan kredit nggih. Mangke nek kredit tim kula langsung marani jenengan. Nggih, pun biasa mawon, nyautine nggih biasa mawon. Mboten usah sing terlalu yok napa biasa mawon. Kula ulangi sepindah male, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Kula tak salam sepindah male, jane jangkep tiga, ngaten nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh lan pinispo, para bunyai, para kiai, ingkang kawula muliakan serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Ingkang kawula hormati ketua MWCNU Bapak Agus Ulin Noha. Ingkang kawula hormati Ibu Kepala Desa Bekti Harjo, Ibu Sumarlip. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Bugur, Bapak Rudi Antok. Hah? Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Bogor, Bapak Rudi Antok. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Pungguhan Punggah. Bapak Kepala Desa Punggahan Kulon. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Prunggahan Kulon. Bapak Siwoko.
Mbah lah. Padha ae. Bapak Siswoko. Pundi Bapak Siswoko? Okay. Bapak Agus. Ibu Sumarlip. Bapak Rudi Anto. Nggih, jenengan sabar nggih, kula absen riyen. Sedoyo ingkang tumut teng hadir temeriki teng pengaosan iki dados nyuwun sewu Bu saderenge kula mulai Bapak Ibu kula nyuwun kerjasamanya nggih. Sebab napa nek jenengan mekerwadit suara kula pole mboten kepireng. Nggih napa mboten? Mulane jenengan sing tenang nek wayahe nyaut nggih nyaut, ngoten nggih? Nek jenengan saged dicak kerjasama, mangke kula nggih seneng, mangke jenengan ngaosi nggih seneng nggih penak, ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Sateringe pun monggo kula jenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalu menika kula jenengan saged nderekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Sehat sedaya nggih? Ibu-ibu sehat? Sehat awake sehat? Sehat dompete sehat? Penuh? Penuh, insya Allah sedoyo ketularan penuh sedoyo. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salatullah salamullah ala salli ala Muhammad. Dados memang nek pas wayahe wekdal selawat awal niki memang banjarine mboten kula angsali tumut. Dados pas wayahe selawatan cek nek kula kepireng suarane jenengan, cek nek kula kepireng semangate jenengan, ternyata sampun dalu tasik semangat sedaya nggih. Nggih.
Sak derenge kula mulai, monggo jenengan sing kepengin ngefoto kula nang difoto. Nggih, dados mangke pas kula ngaos cek mboten wonten sing ngumek kali HP-ne, monggo nang difoto sakniki. Sampun. Sampun nggih. Sampun nggih. Pun. Kok dereng ae ya. Sampun nggih. Pun, monggo fokus teng kula sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu sekalian, saderenge kula mulai ngaos. Napa niki kok? Monggo dibenakne rumiyin. Kula tak ngombe riyen. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, saderenge mulai ngaos kula jak jenengan ngundang malaikat rumiyin teng mriki nggih Bu nggih. Sebab napa nek jenengan dikancani kalih malaikat, nek jenengan niki dibarengi kalih malaikat, dipayungi kalih malaikat, niki jenengan insyaallah angsal rahmati Gusti Allah. Kula jak jenengan ngundang malaikat purun. Ora malaikat Israel. Nggih, tenang nggih, Adik, gak boleh ya sayang, monggo duduk ayo. Dadi Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun. Nah, cek ini fokus teng kula. Dados, yo napa carane jadi malaikat itu datang membersamai kita ketika manusia ada di tiga keadaan. Malaikat membersamai manusia ketika ada di tiga keadaan. Yang pertama, malaikat niku ngancani kula jenengan, nek kula jenengan niki dole ilmu ne Gusti Allah. Jadi nek jenengan saking griya temeriki niate golek ilmu, niku pada hakikatnya jenengan dipayungi saking griya ndugi mriki. Jenengan sawangane longgo kaya ngene, iki sawangane kaya ngene, pada hakikat ngombe meleot nyawang kula. Dadi jenengan sawangane longgo kaya ngene, pada hakikatnya kula jenengan sedang dipangku kalih malaikat, cuman mboten ketingal. Tapi pada hakikatnya kula jenengan sedang dipangku. Mulane kula nyuwun tolong bapak-bapak, ibu-ibu aja ngentut. Sakno malaikate. Dadi sing pertama, malaikat itu membersamai orang-orang yang sedang menuntut ilmu. Yang kedua, malaikat itu membersamai orang-orang yang senantiasa bermanfaat bagi sekitarnya. Mulane nyuwun sewu, urip kula jenengan niki sing sepisan niki monggo dimanfaatkan sebaik mungkin. Cekne kula jenengan teng pundi-pundi dibarengi kalih malaikat. Yang ketiga, malaikat itu selalu membersamai orang-orang yang senantiasa maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Niku efeknya buatan usah kados ngotong, nguang-nguang ngotong.
Nah, suaranya kula cek jelas. Cek. Nggih, aja diilangi plus. Cek. Nah, biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Wakson ki aja disenen, yae mundak kuru kingo. Dadi yang ketiga, malaikat itu membersamai orang-orang yang senantiasa maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Jenengan maca napa mboten? Maos, ya napa? Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilah. Allahu Akbar. Loh bener kok. Bener. Cuman yang jenengan mau conek kados ngoten. Iya kadang-kadang lali. Iya nggih napa mboten? Carane cek mboten lali. Damel lagu. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Muhammad. Nyun sewu. Kula lak tempun dipundi biasane tiang-tiang iki nek semang iki subhanallah ngoten. Lek tiang mriki ancen subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Ancen ngoten nggih? Oh, ancen modelane ngoten. Nggih mboten apa-apa. Jadi bacaan tasbih, tahmid, tahlil, takbir itu pahalanya sama dengan sedekah. Nyun sewu nek jenengan gak duwe-duwe gawe sedekah, jenengan maca tasbih, tahlil, tahmid, takbir niku ganjarane padha kaya sedekah. Riyen ada sahabat niku moro nanggone Kanjeng Nabi, sahabat niki melarat. Ngomong nanggone Kanjeng Nabi, "Jeneng Nabi, kula niki diapa-apakno kalah karo wong soge." Ancane wong soge, ancane wong melarat niku teng pundi-pundi gawe kalah-kalahan, nggih Bu nggih. Nek ten mriki ngoten. Ya Allah, jarene Kanjeng Nabi, lho kok iso kaya ngono sahabat? Ngeten lho Kanjeng Nabi, kula salat, wong soge saged salat, ganjarane padha. Kula ngaji, wong soge saged ngaji, ganjarane padha. Kula poso, wong soge saged poso, ganjarane padha. Sedangkan wong soge sedako, kula mboten saged sedako, mergo kula mlah. Makane kula niki kalah karo wong soge Kanjeng Nabi, sing jarene Kanjeng Nabi lho, aja kaya ngono sahabat. Jangan dianggap sedekah itu hanya tentang uang. Sedekah itu hanya tentang duit, hanya tentang materi. Sedekah niku awakmu maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir iku ganjarane padha kaya sedekah. Sedekah awakmu maca tasbih, ganjaran sedekah. Awakmu maca tahlil, ganjaran sedekah. Awakmu maca takbir, ganjaran sedekah. Bahkan awakmu berhubungan intim suami istri pun iku ganjarane padha kaya sedekah. Bu, nyon sewu, ilmu anyar nggih. Benjing, nek jenengan pas wayahe pengin bapake arek-arek kok pas turu sampe nulik-kulik. Pak. Pak, sedekah to ora? Tenang. Gak boleh kredit.
Bu, piye wau? Pak, pak, pak. Sodako tora. Mari ngono bapak etangi ambek ngucek-ngucek kelek ambek mulet. Sodako, Bu. Ilmu anyar. Bekne sing boten semerap. Jadi nyuwun sewu, jangan dianggap sodako itu hanya melulu tentang hanya melulu tentang mate. Moco tasbih, tahmid, tahlil, podo koyok sodako. Nyuwun sewu. Adik, boten. Nggih, Dik. Dilangi male efek titik tuwi, Dik. Cek. Titik male. Cek. Ha, bon. Male. Cek. Ha, wes bon, bon. Male titik. Nyuwun sewu, babakan masalah maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Niki wong melarat lebih banyak kesempatannya daripada wong soge. Sebab napa? Wong soge niku rapate kober. Wong soge niku akeh sing diurus. Ngurus perusahaan, ngurus kantor, ngurus kendaraan. Akeh sing diurus, sedangkan wong melarat apa sing kate diurus? Wong BH yo mek duwe loro. Sopo ngomong atik molor sisan niku. Ayo nggih napa mboten? Makane jangan diukur sedoyo sing pahalane sedekah itu hanya tentang jenengan sedekah mboten. Segala aktivitas niku wonten, Bu. Dadi nek ngerti ilmune niku semerap, oh iki ganjarane padha kaya sedekah. Oh ngeten iki ganjarane padha kaya sedekah. Paham nggih, Bu, nggih? Mulane jenengan sing melarat nggih mboten usah nelongso nemen-nemen, sing soge nggih mboten angsal sombong nemen. Sebab napa? Diakui atau tidak, wong soge niku gak iso diarani wong soge nek gak ana wong melarat. Nggih napa mboten? Simbiosis mutualisme, manusia itu saling membutuhkan. Wong soge tetep butuh wong melarat. Dados mboten wonten sing angsal sombong kejaba Gusti Allah. Sing pantes sombong namung Gusti Allah. Sedoyo mboten pantes sombong sebab awak dhewe saling membutuhkan. Guru mboten pantes sombong. Sebab napa? Guru butuh murid. Nek gak ana murid, kate ngruki sapa? Nggih napa mboten? Kula jangan kredit Mas, sampean tak. Menang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula napa ndredeg? Kula mboten angsal sombong, sebab napa? Kula nggih butuh menungsa, kula butuh jenengan. Masa kula ceramah jenengan gak ndugi para karpet-karpet ingkang kula hormati. Kan mboten, mergo manusia saling membutuhkan. Dokter mboten pantes sombong, dokter niku butuh pasi. Sing bayari dokter nggih pasi. Gak ono pasien, masa dokter kate nyuntiki bojone tok. Setiap manusia itu saling membutuh. Nyuwun sewu, aja dokter, wak mudin lho butuh wong mati. Wak mudin dugin apa mboten? Ngapunten nggih wak mudin. Aja dilebokno ati. Kula nek ngomong tok. Sebab ngeten, wak mudin kono wong mati mosok kate ngedusi petik. Manusia itu saling membutuhkan. Mas kenapa sih sone? Ayo, benakno sing bener. Hah? Napa? Ditembusaken jaba. Pon mbot. Mboten, sampun. Monggo dibenakno riyen, mangke aja diulik-ulik male. Cek cek, ayo, wes mantun maksudnya niku pun buatan saya diutik-utik male. Allahumma sholli ala Muhammad. Belakang panggung jenengan ampun kredit, tak kayak nyosol tim kula lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nyuwun sewu, manusia itu saling membutuh. Wak Mudin,
Ampun dilebokno ati pun diwak mutin. Oh, mboten dugi nggih. Ngapunten nggih. Kula niku gadah derek, Bu. Mudin. Nate disapa kali ayah kula. Pak Mudin sehat? Sehat. Ya napa kabare? Sepi. Manusia itu saling membutuh. Sedoyo mboten wonten sing pantes sombong kejaba Gusti Allah. Dadi nyuwun sewu, Bu. Tiang niku kadang kuwoyok-yok-yok merasa bisa melakukan semuanya sendiri. Padahal sedoyo niku wonten campur tangane Gusti Allah. Dadi sing sugih gak oleh sombong, sing melarat yo gak oleh nelongso nemen-nemen. Endi se wonge mburi panggung? Kongkon rene. Pak, eling umur nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, jenengan nek melarat mantun ngoten nelongsone nemen, itu sama saja jenengan tidak menerima apa yang sudah diberikan oleh Allah. Jenengan iki kepireng suara kula napa mboten? Cek. Pun bismillah sareng-sareng nggih. Jenengan monggo kerjasamanya kalih kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang wonten tiyang niku saking melarate sampai dene iku putus asa. Putus asa niku napa? Putus asa niku hopeless. Hopeless niku napa? Hopeless niku ya putus asa, pokoknya putus asa akhirnya dene njaluk mati. Dulu itu ada sahabat sing melarat. Melarate niku melarat. Melarat terat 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 rat saking melarat yang benjing kate mangan opo imboten semerap akhirnya nopo dekne kepengen mati kondo nanggone kanjeng nabi jeng nabi kulo tak mati mawon kulo tak tumut perang mawon jeng nabi lala nopo lo nge sebab kulo niki wis kepengen mati daripada kulo nangomah mati mergo gak iso mangan akhirnya kulo oleh predikat mati kaliren jenengan semerap boso kaliren kaliren niku keleson daripada kulo mati kaliren mending kulo tumut perang oleh predikat mati syahid ora sangit mati syahid. Matur ngoten dekne ngomong nanggone Kanjeng Nabi kula tak tomet perang mawon Kanjeng Nabi kula kepengin mati jare Kanjeng Nabi. Oh yo. Nek pancen awakmu kepengin melu perang, menesuk melu perang budal karo aku. Siap Kanjeng Nabi? Matur ngoten menesuke dekne budal perang, anake Joko dijak pisan. Bu, anake Joko dijak pisan. Joko niku nek anak lanang jenenge Joko, nek anak wedok jenenge kok iso jiki apa? Nek anak lanang jenenge Joko, nek anak wedok jenenge Perawan. Anake Joko niki wau dijak pisan, begitu der di medan perang. Masya Allah, dekne nyawang wajahe musuh, dekne nyawang wajahe wong kafir niki gak kuat. Gemeteran luar biasa. Gemeter, luar biasa gemetere. Akhirnya nopo, dekne melayu, ngicerit. Tiki-tiki-tiki-tiki-tiki, mulai tutup omah. Begitu tutup omah, dekne lungo denger-denger. Loh, lah aku kok gak sido mati. Jare ne malaikat riwat, yo iya raimu mblayu. Akhire nopo? Nggih, ngapunten nggih Bu, nggih basane kula kasar. Ngapunten nggih? Bu, ngapunten nggih basane kula kasar. Jenengan nek mados iki penceramah sing basane alus monggo ngundang saking bangsa alus mawon.
Dadi nyuwun sewu, dekne ki akhire mulai nang omah. Toto omah susahe nambah. Sing asale dekne njaluk mati, susahe nambah. Sing pertama dekne susah mergo gak iso mangan. Sing kedua dekne susah mergo gak sido mati. Sing ketiga dekne luwih susah maneh. Dekne luwih susah maneh, anake Joko niki dadak ketangkep wong kafir. Ketangkep karo musuh. Akhire nopo tambah susah dobel-dobel. Jarene dekne wadul langgone Kanjeng Nabi. Tok tok tok. Assalamualaikum. Jeng Nabi, kula niki kepengin mati lah kok tambah susah. Kula susah gak iso mangan, susah gak sito mati, susah anak kula Joko ditangkep karo wong kafir. Jarene Kanjeng Nabi, jare awakmu njaluk mati kok melayu. Akhire nopo? Tiang niki wau sanjang nanggone Kanjeng Nabi. Jenang bi, kula jenengan paringi amalan. Cek ini kula saged keluar dari masalah ini. Diparingi amalan. La haula wala kuwata hil aliyil. Wes, iku wocon terus sedina suwengi. Masya Allah, sedina suwengi diwoco terus. La haula wala kuwata illa billahil aliyil adim. La haula wala kuwata illa billahil aliyil adim. Terus, ket isu sampai dalu. Anake gorong balik-balik. Dekne moro mane nanggone Kanjeng Nabi. Tok tok tok. Assalamualaikum. Jeng Nabi, kulo sampun moco niki sedina suwengi. Tapi anak kulo sik gak ono balik. Jare Kanjeng Nabi, wocon terus sampai telung dino telung wengi. Diwoco terus. La haula wala quwata illa billahil. Sedina telung dino telung wengi diwoco terus. La haula wala quwata illa billahil. Diwoco terus. Mantun ngoten anake sik gak balik-balik. Moro mane nanggone Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, telung dina telung wengi kula sampun maos niki tapi anak kula dereng balik-balik. Jarene Kanjeng Nabi, terus no sampe 41 dina. Kok iso meniren iki lho. Dekne maca terus la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim terus setelah 41 hari dada anak ini kembali. Tok tok tok. Assalamualaikum. Pak, kula balik pak. Jare bapak ya Allah nak. Alhamdulillah nak. Awakmu balik. Tapi awakmu iku karo sopo nak. Ternyata anak ini kiwau ketika ditahan kali wong kafir, ketika ditawan kali wong kafir, anak ini kiwau diotos kali wong, dikongkon kali wong kafire, jogo angon wedus jumlahe telungewu. Bayang no, telungewu wedus, gak gambaran ini gak kados ngeten lah. Wedus dikongkon angon dekne mantun ngoten ternyata barokai la haula wedus telung ewu niki ngintil dekne tempun dipundi larene meriko wedus telung ewu gerutuk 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 melu meriko larene meriko wedus telung ewu gerutuk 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 melu meriko larene meriko wedus telung ewu gerutuk gerutuk melu meriko. Ternyata suatu ketika wong kafir niki ngantuk keturun larene kabur wedus telung ewu gerutuk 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 melu mule. Akhirnya nopo jarene bapak nak awakmu mbok yo nek nyolong wedus ojo akeh-akeh. Loro ta telu ya wis cukup nak. Akhire nopo susahe nambah maneh. Wong melarat niki wau kondo maneh nanggone Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, kula niki melarat gak iso mangan susah. Duwe wedhus 3000 ya susah. Jarene Kanjeng Nabi. Asline permasalahane iku kudu nang awakmu melarat ambe duwe wedhus 3000. Sebenarnya permasalahane iku nanggone atimu sing gak iso diwehi melarat gak iso bersyukur, diwehi soge yo gak iso bersyukur. Jawabane ngeten mboten ngoten Kanjeng Nabi. Nopo wedhus 3000 niki kula balekno nang gene wong kafir male. Kula jopok loro mawon.
akhirnya napa jarene Kanjeng Nabi lo, ojo dibalekno, nek mbok balekno, anakmu kok ditangkep maneh, awakmu kok malah dadi tawanane wong kafir. Wis jarno, iku ngono barang ghanimah, barang ghanimah niku barang rampasan perang. Bu, halo. Barang ghanimah niku barang rampasan. Yo ora usah muring-muring. Barang ghanimah niku barang rampasan perang mantun ngoten akhirin apa? Ya Allah, sing asale melarat dadi sogen dadak barokahe la haula wala quwata illa billahil. Mangkane nek melarat mboten angsal nelongso nemen-nemen, nek soge nggih mboten angsal sombong nemen. Nyuwun sewu, jenengan niku kadang napa gak iso bersyukur mergo jenengan kakean fokus nanggone uripe wong liya, gak iso fokus nanggone awake dhewe. Bapak-bapak, kadang napa kok rumangsa bojone tangga luweh ayu? Mergo gak lho ayo nggih napa mboten? Mergo gak tau ndelok bojone dhewe. Kakean ndelok nikmate wong jarene ora. Ala preketek kula liwat mau ya ana sing ngomong, enak itu apa Cek Ayune. Jadi monggo fokus tenggene uripe dhewe-dhewe, enak niku sawang sina. Jenengan ningali kula ngeten enak napa mboten? Nikmat dirasakno dhewe. Sami, kula nyawang jenengan nggih enak. Ibu-ibu nggih sami, mboten bapak-bapak tok. Ibu-ibu niku gak kira iso enak, gak kira iso uripe nikmat nek kakean delok nyawang nikmate wong liya. Nek kakean delok nikmate wong liya tangga, terus sing didelok tangga enak hasud, kulo dinikmatin masudun tangga enak hasud, tangga tuku gelang mencret. Kakean delok nikmate wong padahal enak niku sawang sinawang sedoyo pasti dicoba masalah kali Gusti Allah. Menungsa urip teng alam donya. Bu sauten bu alam donya ngono lho ayo ayo. Menungsa urip teng alam donya. Alam donya. Ono sing iya. Saut ngene lho Bu. Teng alam donya. Saged? Ayo kabeh nggih. Ayo. Menungsa urip teng alam donya. Kok muring-muring? Ora salah, jawabe sing semangat tapi ke alam donya. Oh saking semangatnya nggih. Balen. Menungsa urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Ora usah ngarepe tok. Eh, ngenteni di briefing. Terus balen. Sing kedua mboten usah ngarepe tok mau alam donya tok. Ngarepe tok dadi mek lirik depane tok nggih Bu nggih. Paham? Eh alah. Ayo menungsa urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungsa urip tinitah. Sembarang lah Bu, sembarang. Banda dunia dicatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandang.
gak ngono. Kok iso orang ngewe sih lo? Ake wong stres merga uripe gak beres, tansah ngersula uripe ngongso, rina wengi golek donya koyok wong singa. Orang ngono. Selawatan marhaban ya Nurul Aini. Dalu, nek bapak e turu, jenengan lulus-lulus bu ambek nyanyi marhaban ya Nurul Aini. Lah timbangane nyanyi serindang mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka nikmat itu ternyata terletak di hati yang pandai bersyukur. Nyun sewu. Babakan masalah dunia, babakan masalah dunia, rizki, niku, Allahumma sholli ala Muhammad. Nak temriki ngaos biasanya sampai jam pinten. Jenengan kuat sampai subuh. Itu sampai subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Babakan masalah dunia, masalah rizki, masalah dunia itu sebenarnya bukan pada apa dan berapa jumlah yang kita miliki, tapi tentang apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk disyukuri. Apalah artinya memiliki kalau tidak bisa menikmati? Percuma duwe TV gue de 50 inch tapi meripate ketek nek gak mari-mari. Gak iso menikmat. Mending TV-ne cilik tapi awake seh. Percuma duwe kursi, duwe sofa 500 juta tapi bokonge udunan gak mari-mari. Gak iso menikmat. Mati, percuma duwe bojo ayu semok tapi anyang-anyangen. Loh, mboten bu, mboten.
niki saged damel senjata ibu-ibu sing elek-elek. Mengko nek jenengan dilono, Dik, awakmu iku wis elek cerewet, sampeyan jawab, gak apa-apa elek, sing penting gak nyangan-nyangan. Napa, Bu? Ayo mriki sapa sing jawab iku mau. Mriki Bu kenalan kali kula monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka terletak pada hati yang pandai bersyukur. Nyuwun sewu Bu, nek jenengan gak iso syukur, nek jenengan gak iso menikmati hidupnya, jenengan akan fokus tenggene uripe wong liya terus. Gena pembatan? Nek jenengan fokus tenggene uripe wong liya terus, akhirnya nopo? Jenengan gak fokus ibadah, jenengan gak fokus tenggene Gusti Allah. Kakean ribet masalah donya, akhirnya nopo? Imane gak keopen, imane gonjang ganjing. Saat niki tahun pinten? 2023. Nyun sewu, zaman boleh berganti, tapi iman tidak boleh mati. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ngowoh tok jenengan panjane. Tersepona, terpesona terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nyuwun sewu, imane kula jenengan iki nek bisa monggo diopeni, gak usah ribet urusan masalah-masalah sing seharusnya tidak perlu diribetkan. Gak usah bengong mikiri masalah-masalah sing seharusnya tidak perlu dipikirkan. Nopo uripe wong li. Monggo fokus nanggone uripe dewe. Sebab nopo nek imane kula jenengan iki gak bagus, nyuwun sewu, nopo malah sak niki niku kathah aliran-aliran yang nopo nggih? Aneh-aneh pokoke intine. Pokoke gak kena alirane niku malah aneh-aneh. Dadi wonten aliran nyuwun sewu tenggene daerah pundi ngoten? Wonten aliran niku namine aliran fitrah. Napa Bu? Bu, halo. Wonten aliran namine aliran fitrah niku bahasa Arab artine? Fitrah niku bahasa Arab artine? Jadi di dalam aliran fitrah itu ajarannya bagaimana? Di situ mengajarkan kalau sholat tidak boleh ada barang dunia yang menempel di tubuh. Dasarnya mereka mengajarkan itu apa? Mereka berdasar bayi ketika lahir dalam keadaan suci tanpa membawa apa-apa. Maka ketika bertemu dengan Tuhan kita harus dalam keadaan suci tanpa membawa apa-apa. Dadi nek jenengan kelambenan, coplok. Sarungan, coplok. Nggih, estu ajarane niku ketika sholat niku tanpa membawa apa-apa. Lo. Bahaya. Ngeten, nek dipikir secara nalar, nek dipikir secara logika, nek dipikir coro akal masuk akal. Sebab nopo, lahir dalam keadaan suci, sholat dalam keadaan suci, masuk akal tanpa membawa apa-apa, tanpa membawa barang-barang dunia. Tapi coba jenengan bayang no, jamaah nanggone masjid mari ngono jamaah muda kabeh. Prosoku tambah gak fokus sembayang. Apa mana wong lanang iki ini model ngene iki. Prosoku tambah gak fokus. Ngene apa mboten? Wonten malih aliran
Dadi aliran ini tuh tenggene lawang. Jenengan semerap lawang. Lawang Kadung, Lawang Kadung. Dadi tenggene lawang itu ada aliran yang mengajarkan nyun sewu ajaran ini ku ketika sholat kita monggo lintang rumiyin. Jenengan paringi dalan, Bu. Nggih, mboten apa-apa, monggo kula bukane cek mboten. Nggih, monggo sedaya. Monggo amit sedaya nggih. Ae, Mit, bukakno, bukakno amit sedaya. Boten napa-napa, Bu. Namine ya nggawa bayi. Nggih, amit sedaya, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ada aliran di lawang niku ajarannya nak napa? Niku ajarannya ngeten. Jenengan ketika sholat itu harus menggunakan bahasa sehari-hari yang jenengan gunakan. Dasarnya apa? Dasarnya mereka berkata, saya ketika sholat menggunakan bahasa sehari-hari lebih mudah berkomunikasi dengan Tuhan, lebih mudah berdialog dengan Tuhan karena saya menggunakan bahasa sehari-hari. Nyuwun sewu, dadi nek jenengan wong Indonesia sembayange ngeten, Allah Maha Besar. Nggih, dadi bahasa sehari-hari nek jenengan wong Jawa, sholatnya ngeten, Allah gede rek. Menurut mereka begitulah, sing sora wong Madura, Allah jeraju tak iya. Menurut mereka, sholat menggunakan bahasa masing-masing itu mboten nopo-nopo. Maksudnya niku sangat dianjurkan karena lebih mudah berkomunikasi dengan tuh. Nek dipikir malih masuk akal. Oh, lebih memudahkan awak dhewe sholat damel bahasa sehari-hari. Dadi awak dhewe gak usah ribet-ribet ngapalno bahasa Arab. Masuk akal nggih, Bu nggih? Tapi tidak sejalan kalih ajarane Kanjeng Nabi. Nek wis gak sejalan, akhire napa sholate mboten sah. Maka iman kula jenengan nek saged kudu kuat nggih Bu nggih. Napa malih generasi zamane sampun kades ngeten. Jenengan ngapunten nyuwun sewu. Estu tasik kuat. Kula nyawang wajah jenengan ki gak tega Bu. Koyok ngantuk kabeh. Oh mboten ngantuk. Oh pancen setelane wajahe ngono mergo mikir utang ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman itu adalah pondasi utama seseorang melakukan aktivitas. Nek imane bagus, jenengan melakukan aktivitas napa mawon, insya Allah nggih bagus. Dadi ana apa carane iman niki diperbaiki sebaik mungkin? Nek imane apik, insya Allah perilakune nggih apik. Neng yono apa misalnya carane kula niki kadang-kadang nggih males salat, kadang imane nggih mudun, kadang yono apa carane cekne imane niki stabil, begitu ketika mudun monggo sing akeh maca la ilaha illallah. Aktsiru min qauli la ilaha illallah, akeh-akeh maca la ilaha illallah. Nek jarene wong biyen niku yono apa sluku sluku patok patok ela elo la ilaha illallah. Nek jarene lagu arek jaman sakniki sluku sluku patok patok ela elo siromo loleh payung muta sluk
kupono luperono keluarga sehat kabeh. Ya ora ono sing amin. Ana disaut amin nggih. Beras akeh, duwe akeh. Beras akeh, duwe akeh. Amin. Allahumma cukupono luperono keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duwe muka sing turung dang rapi. Kurang banter. Muka sing turung dang rapi. Monggo salawatan nggih. Allahumma salli wa sallim ala sholli ala Muhammad. Kula tanglet serius nggih. Jenengan tasik kuat. Ibu-ibu tasik kuat. Niki kula dikengken memberitahu kalih jenengan. Mboten tahu niku maksud kula. Anak sapa? Nggih, dadi anak saleh nggih, Nak. Dadi anak saleh nggih, Nak. Nggih.
Ya wis, muka-muka soleh lah. Niki ternyata jumlah infak jamaah yang terkumpul niku sebesar 10.577.500. Jenengan ngeploki apa? Oh, ngeploki duit. Ayo sih semangat keplokane. 10.577. Semangat ye. Niki mangke dananya damel napa? Oh, damel sedekah ngoten ceritane nggih. Nggih. Aja damel tumbas kopi. Mugi-mugi sedoyo rezeki yang sudah jenengan sisihkan, sing sudah jenengan sedekahkan, mugi-mugi memberikan banyak kemanfaatan. Semoga memberikan kebaikan teng jenengan juga, lebih banyak kebaikan tenggene kehidupan kula jenengan. Diparingi tambah soge, utangi lunas, ketoro utangi akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka iman kula jenengan harus dipelihara sebaik mungkin. Aja sampai iman kula jenengan niki mudhun. Sebab napa nek iman niku mudhun, niku akan menjerumuskan kula jenengan tenggene perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Nek wong imane bagus, tingkah lakune baik. Nek wong imane bagus, ngomongnya nggih baik. Nek wong imane bagus, pikirane nggih baik. Faham nggih, Bu? Iman itu adalah pondasi utama seseorang melakukan aktivitas. Dadi lek imane bagus, ngomongnya bagus, pikirane bagus, tingkah lakune bagus, nek ngomong nggih bagus, jujur ora bujuan. Bodonan. Oh, nek temen iki basane bodonan. Basa Malang. Palang. Karangdawa. Gengge karang dawa nggih Bu nggih. Oh, gengge. Basane Palang nggih Bu nggih. Karang dawa ibu ndi? Oh, kula nate mriko. Walah, gengge. Siap-siap, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka tiang niku nek misale lisane wis kadung bujukan gak kira dipercaya kali wong liya. Jenengan nek wis gak dipercaya ngomong napa mawon nggih gak kira dipercaya. Cuman ketika jenengan berkata jujur, jenengan boten angsal jujur nemen-nemen. Maksude boten ngoten. Maksude niku boten angsal jujur nemen-nemen. Maksude harus paham, kudu pinter ngefilter mana yang harus diucapkan, mana yang tidak perlu diucapkan. Faham nggih, Bu? Sing biasane gak iso njogo cangkemi, biasane rawan nih mesti bapak-bapak. Bapak-bapak ki Masya Allah nek ora kula niki asli ya kate ngomong ibu-ibu. Cuman iki lho Pak, ngarepku ibu-ibu kabeh. Aku lah digeruduk. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang wong wedok niku gak iso ngefilter. Endi sing kudu diomongno, endi sing mboten kudu. Kok apa ngono ketemu, Mas? Bulu apa iku? Oh, kurut. Ya Allah, Mas, sampean power sis Doraemon. Ngonten topine ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Harus paham jaga cangkeme dhewe, dhewe kudu pinter jaga cangkeme dhewe, dhewe. Maksudnya apa? Jangan sampai melukai perasaan orang lain. Gak oleh senengane mai. Duh, ra oleh senengane ngilok no. Jenengan nek ngilok. Duh.
Jenengan niku nek ngilono menungso, ngilono uang podo ae, jenengan ngilono ciptaane Gusti Allah. Mboten wonten menungso sing sempurna. Nggih Bu nggih. Monggo kudu ngefilter paham, ngefilter cangkeme dhewe. Ora usah ngomong rungokno, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula critani. Tasik kuat estu? Tasik kuat kula terusaken. Kula critani. Dados riyen iki wonten raja. Raja niki lagi mados menteri. Lagi mencari tangan kanan. Raja niki wau gawe pengumuman. Wah, pengumuman disebar luaskan nanggone desa-desa nekabeh. Kuat asing daftar. Begitu kata sing daftar, diseleksi ternyata karim wong telu. Wong telu niki wau gak semena-mena dadi menteri kabeh. Wong telu niki dites manekale raja. Begitu nyampe istana, wong telu niki wau dikongkon mlebu ruangan. Dadi raja kali wong telu tenggene jero ruangan berarti ana wong pira, Bu? Piro? Halo. Nang ruangan ana wong pira, Bu? Mbok. Eh, nang ruangan ana wong pira? Tiang telu niki calon menteri sijine raja. Mantun ngoten, lagek mlebu ruangan, raja niki dadak ngetokno angin sing ana musike. Tut. Entote raja. Nek entote jenengan ya bret. Entote raja, matur ngoten gak suwe wong pertama diceluk. Awakmu rene sing pertama mlebu ruangan. Awakmu kepengin dadi menteriku, nggih raja, kula kepengin dadi menterine jenengan. Awakmu mau kerungu aku ngentut. Kepireng raja? Mambu to ora? Tiang niki wau mikir, nek aku ngomong gak mambu kok aku mbujuki, tapi nek ngomong aku mambu iku ya apa? Akhire napa tiange jawab, "Raja, baru kali ini kula semerap wonten entut sing mambune suwedhep." Gentote jenengan. Jare raja, "Awakmu gak jujur, wis rono nyengker." Gak diterima. Wong sing kedua diceluk, "Ayo mlebu rene." Kedua mlebu. Awakmu kepengin dadi menteriku, nggih raja, kula kepengin dadi menteri jenengan. Kerungu entutku ora, kepireng raja, mambu to gak? Jare wong sing kedua, engko nek aku mbujuk imane kok aku gak diterima dadi menteri. Akhire napa dekne jawab, "Nggih raja, entute jenengan mambu buasin." Jarene raja, "Awakmu gak tak terima, awakmu gak iso jaga perasaan." Akhirnya dekne gak diterima. Wong ketelu. Wes, langsung ae. Awakmu kepengin dadi menteriku. Nggih raja, kula kepengin dadi menteri. Kerungu aku ngentut, kepireng raja? Mambu to ora? Ngapunten raja, kula pilek. Wong ketelu akhirnya didadekno menteri. Jenengan nek dijak omong kali tonggone kok sing elek-elek mbok gak ngerti aku gak ngerti. Ngoten mawon Bu, demi menjaga perasaan orang lain. Paham nggih Bu? Maka kudu pinter-pinter ngefilter cangkeme dhewe. Jenengan nek badhe ngomong elek-elek jenengan pikirno keturunane jenengan. Sebab napa? Gak usah heran nek anake pinter rasan-rasan mergo ibuke ya pinter rasan. Rasan. Paham nggih Bu? Sebab ilmu rasan-rasan niku nurun. Ayo, gimana pembahasan? Mulane kudu ati, ati. Sing jenengan pikirkan anak-anak kulon jenengan, mugi-mugi anak-anak kulon jenengan dijauhkan dari sifat-sifat yang tidak terpuji. Mugi-mugi sing hadir meriki sedoyo anak soli-solihas sedoyo. Sedoyo gak ada putra-putri sing manut, pinter agamone, pinter sekolahe. Lancar rizkine. Sedoyo pasti pengen anake solih-solihah nggih Bu nggih. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat.
kane kapindo mulya aken ing wong tu wani selawatan ya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sah. Jenengan tasik kuat? Kulo sing gak kuat. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama New. Ora palapa. Pengaosan, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, nggih. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dungakno mugi-mugi soge. Sing gak mulai tambah soge. Sogene tambah turah-turah. Dados nek jenengan niki pengaosan sebenarnya pungkasannya itu ada di dalam doa. Mugi-mugi jenengan nek majelisan gak pernah ketinggalan sing jenenge donga. Jenengan donga bareng-bareng kados ngeten niki luwih cepet dikabulno kalih Gusti Allah. Monggo sareng-sareng kados ngeten donga sing khusyuk nggih Bu nggih. Saderenge kula badhe nyuwun barokah Fatihah kagem almarhum ayah kula kalih Al-Fatihah kagem ibu kula mboten apa-apa nggih. Al-Fatihah lakinnir mafirur rahman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kagem sesepuh mriki. Niki desa napa niki? Desa Bogor. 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 Desa Bogor. Bekti Harjo Semanding Tuban. Wonten niki asmanipun sesepuhe. Hah? Mboten wonten. Oh, nggih.
Ya pun, mbak napa-napa. Pun setuaya sesepuh meriki, ahli-ahli kubur meriki, setuaya ahli kuburin jenengan, setuaya mugi-mugi diparingi jembar kuburane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشف أنت الشافي وعفي أنت المعافي. لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة.